Ini Elik pet gambar pet. Tak video ke Elik. Apa kowe sing Elik? Video serap jejak gitu. Sing Elik sing di video. Astagfirullah, rupane iki bleteng aja. Oke lor, hari ini kita wedangan. Di waktunya ngontel. Iki bareng pari sithik turane wingi rampung ke wedangan. Ya apa wedang? Kopinan ya. Ora. Kok buka ke ya belum karo tok rek iki. Ya. Emang wis kuwi rokok kapan ngono paling yo wingi lah. Ya ada wingi. Oh wingi sih. Iki anu kepiye rasane kopi? Baru tanggal tak aku soalnya. Iki kopi luwak, luwak. Tenan ya kopi luwak sip. Ternyata rasanya sip. Jadi iki adetane anu iki, baru. Pet. Bukan pet, aku ra iso sik. Apa? Kuwi lho. Kuwi udah. Repot masalah aku. Elik rupamu Indonesia. Enak anjing. Di udal no aku repot. Repot iki HP iki. Iki. Undi cilik to. Undi basah. Iki undi-undi iki lho iki mau le tuku ngene buranti. Jadi buranti kena esok meruput kayak ke ider. Ataupun kena antri semong ya. Tak ini merah. Oh iya. Atau apem buranti gitu yang penuh. Apa nih serabi? Serabi. Rasanya ini mak gua jeluk neng condong. Maruk wae. Undi-undi ini buranti. Itu yang ngomong mas orang. Posisinya aku ada latihan udut. Udah non nih. Ada di jalur udut patutnya nek udut bisa seger. Ngapung jam piro kuwi kok? Saya jam piro? Saiki jam itu kurang berapa? Wah, ora ngandel. Ora ono yo. Pejrit. Weh susah ya. Ini tak upload nang TikTok iki pelanggaran iki. Ora. Ada orang ngombe. Iki. Anggur ya. Anggur iki. Kayak ngombe aku iki. Lagi ya uripe pahit. Kayak dikondono kae sing ngeyup. Nek ngene iki yo panas. Kae dibuang sel. Engko Herwanto sing cukup anune gabah. Bismillah kae Herwanto. Kamus apa gelem kowe ngusungi mulai? Berapa? Kok masuk tuh? Bulas ya? Man. Padang, nak orang padang. Wangun dulu, urung sih. Wangun. Tangsis. No. Iki telanmu, Mor. Heeh.
ora tekan. Misal ceplok. Karo udut buah-buah kae. Aku tak guban konten kayak Mas. Bayaran rangan naik, aku tak guban konten. Ora ya. Belakang bayaran lho. Udut ngene tak upload nang TikTok langgaran langsung. Lah kowe pas anu kae lho kowe. Malah ning Mbah Sardu ngetokke wedang. Tak upload nang TikTok lah. Kok iki pelanggaran iki nggon apa? Ya yo mbuh. Ya aneh Kok iso ono tak wedang kok pelanggaran. Iki gayu aku meneng karo TikTok. Apane sing udut? Nek udut ngene genahne pas kowe ngetokke wedang yo ora wong udut. Mesti menisan. Iki wedang amek ngene iki. Do madang wae ayo. Engko ora kober engko. Samangan aku nek sebareng pengusul. Masalahe nggon aku kuwi engko gur sedilit kaya anggere topik maju ngono ki. Rambung. Alah paling ora nganti sak jam, setengah jam rambung. Ngontel pari kuwi. Topik ki sing makake ijen kok sing nyepake wong loro. Glis ngene iki, nyuwunengen. Nek tanggonku ki 3 jam berarti. Kurang 2 jam kurang setitik. Ngandel kowe. Lah wong iki ngunduri panas ora ngunduri ayo pane. Kayak gak itu mam. Epek. Ayo. Gak epek. Ayo. Rene yang son madang iki. Yo, madang dhewe. Ndek aku kok kono, Mak. Titik. Ayo topek malang lekar. En sak ngene Mam en. Aku Lah ngopo pet kowe? Wah, anu kita. Ayo sisik kita. bisa melek. Aku aja ora aku sing tok wae. Sambel terong. Ya sambel terong gelem aku. Kowe tok gur dibluki terus nek doran dene. Mobil abang ora eneng lawu. Ora eneng sing ora eneng. Wes. Kayak sambel terong. Kita ki lalat. Ketumbang kene iki mu. Nah. Ojo kakek, Mbok. Iyo. Yo kok En, dilo pek. Kok iki les. Respek. Anu, iki pa iki krupukmu. ajang pincuk sak-sake. Ajang pincuk godhong gedang. Nyekel gedhong. Ajang pincuk godhong gedang. Kok tak dipake lapo kuwi? Ah godhok ora. Iki tarine sapa sing putih iki? Lah kursi. Taliku. Kalau lari ya ora tepak tali. Iso manku. Modal kae nek ora golek. Klaras godhong gedang. Ayo tak nasi tok kono. Untuk gambang suling. Gunung Sumarto. Pek ngko pek. Aku kurang arek ngusul tali. Aku golek nasi jan. Wae nganggo gambang suling. Nya, nya. Iku. Tempe. Ndok. Dan disedok. Lah iki sedok. Wes lagi disedok. Main iki sedokan. Tempe. Dari kita kuwi wis sokak kok. Kok kurang mana? Kurang apa nih? Mama wangkat. Ya halah. Kokoh aku. Rumah leheran, Pak.